Rahayu Mbah Eko. Rahayu. Rahayu Mbah Gutril. Saudaraku, malam ini kita ngobrol sama beliau berdua. Iki podo-podo dedengkote Alas Purwo iki. Cuman beda leng lek topo. Sitoke ning leng Guwondi ngono, sitoke ya ning Guwondi. Bukan itu yang terpenting sebenarnya. Di sini yang kita bahas tentang spiritual itu sendiri karena kabeh ki mau sakjane sik belajar untuk belajar menempuh perjalanan spiritual kanggo menuju titik puncak spiritual itu sendiri. Yang tentu kita semua tahu bahwa kalau urusan spiritual itu urusan rohani ya, itu urusan sangat personal. Urusan manusia dengan hidup, urusan kita dengan Sang Pencipta itu spiritual. Kemudian ikar tak takok niki ngene. Pada beliau berdua iki. Sakjane ciri-cirine wong sing wis berspiritual ki apa ya sing iso ngidoni watu pecah. Idune idu geni. Sakjane puncak dari pelaku spiritual ya. Puncak dari perjalanan spiritual itu ciri-cirine manusia yang sudah mencapai pada puncak spiritualnya niku ciri-cirine termasuk pripun bae kok. Niki Mbak, niki Mbak. Nah, Nggih ngapunten sedaya wonten. Dalem lho wonten budi-budi wonten alam wonten alam kasunyatan lho. Sing nyata maupun sing ora nyata kan. Lah maksudnya sing nyata ki mesti ya sing kasap mata. kasar berarti Mbak ya. Sing delok mripat kasar, berarti sing didelok ya kasar Mbak ya. Nggih. Sing nek masalah babagan puncak dari spiritual. Spirit dan aktual niku enten bedene. Lek spirit iki urusane teng nyawiji utawa teng ketuhanan. Jadi orang yang akhir dari spiritual itu sendiri berarti mencapai sifat-sifat ketuhanan. Betul. Termasuk sifat urip iki Mbah ya. Nggih. Kadose welas asih, sabar, nggih trima, legowo. Itu sifat dari ketuhanan itu sendiri. Jadi nek tiyang kadose pun ahli spiritual tapi kok sik kesambet barang ini, aku jan cegah ya. Angel wis. Angel. Kesambet piye maneh? Bener Pak, apa meneh? Wis kondang. Sing kesambet iki malah jirene wong wis sing wis berspiritual. Kan ngono. Monggo, Mbak Gutril. Monggo, Pak. Terus niki lho, kok malah saiki iki akeh wong sithik-sithik sing dibahas spiritual. Apa sak bener iki spiritual iki malah sing digoleki spiritual dalam metode Jawa. Mari ngono apa memang arepe sing diramal atau bagian dari sing disabdake para luhur tentang jemundule pranatan anyar sakjane ya ora pranatan anyar. Pranatan sing bakal kedadean. Sing bakal tumata ki sakjane kan wis tau tumata ning Nusantara. Cuman krana sempat terkubur. Iki kahanan tumatane Nuswantara sing sempat terpendam. Iki arepe muncul maneh. Makane diwastani pranatan anyar. Nyapa kok diwastani pranatan anyar? Gumelaring jagat anyar. Merga selama iki awake dhewe ora rumangsa njangkepi gumelaring jagat. Sing rumangsa njangkepi gumelaring jagat kan golongane wong-wong sing ngaku spiritual tetapi pomo mlaku ngono sik ngebaki embong senadyan mung asap. Pomo banyu ngono mung untruke, mung busane saja. Apa memang bener-bener adanya banyak muncul para pelaku spiritual, pencari pakerti, pencari wejangan untuk membekali perjalanan spiritual iki, khususnya spiritual Jawa iki mulai muncul apa memang bener-bener
Jawa iki arepe muncul tenanan to, Mbah? Jawa iki. Bukan akan muncul ya, tetapi sekarang ini sudah muncul. Betul. Kalau saya melihat itu sudah muncul dan memang zaman ini sudah harus berubah karena zaman dari dulu sebelum zaman kenabian itu sudah ada zaman Lemurian, zaman Sundalen, zaman kenabian, terus berubah lagi zaman kerajaan, kemudian berubah lagi zaman kenegaraan. Nah, sekarang ini kan sudah saatnya kembali dari zaman kenegaraan itu akan menjadi zaman apa? Ya, harusnya kita harus kembali ke zaman kesadaran kan gitu loh ya. Betul, nggih. Makanya sekarang sudah dimulai dengan semesta ini dengan sebuah peleburan, karena peleburan alam itu pasti akan menciptakan tatanan baru atau tatanan anyar atau peranatan anyar itu tadi kan gitu. Berarti peleburan ini peleburan bagi yang tidak murni. Tidak murni. Nggih. Iya, Berarti sebentar lagi kita akan tersaring pada kemurnian, diambil dipetik yang murni, sing membo-membo, sing etok-etok spiritual, tetapi tidak menampakkan cerminan dari pelaku spiritual. Artinya pelaku spiritual ora kanggonan legawa welas asih ature Mbah Eko wau. Iku bakale ya kelebur. Karena iki pranatan anyar iki ora lelek panggah kaya sing wis-wis gak kena diwastani pranatan anyar. Makanya dimaksud peleburan sing mesing-mesik membo-membo etok-etok Jawa, etok-etok Jawa. Kan ngoten nggih. Terus enek pelaku spiritual tetapi metode spirituale sik gembol-gembol moncong. Kan masih pacaane. Wong saiki iki pacaan tok lho, Mbah. Nggih, maca. Gitu. Nggih, monggo tentang lek wis lebur ngono kuwi pranatan salah satu bentuk tanda-tanda pranatan anyar, terus mungkin ada bentuk yang lain, tanda-tanda yang lain, Mbah. Monggo. Kalau tanda-tanda yang lain pasti ada ya. Jadi sementara ini alam kan sudah mulai istilahnya memulai mengayak ya, atau peleburan tadi yang dikatakan dengan bahasa yang agak kereng itu peleburan, tetapi bahasa halusnya orang Jawa itu ngayak. Sesuatu yang diayak itu pasti akan diambil yang terbaik. Seperti gabah itu ketika habis dari panen diayak, kapaknya dibuang, dilebur, dibakar dan lain sebagainya. Nah, baru padinya itu disaring. Itu dijadikan sesuatu yang bermanfaat untuk anak cucu kita ke depan. Itu nanti ciri-cirinya lagi pasti akan bermunculan yang mana peninggalan-peninggalan leluhur kita itu dengan tidak disengaja akan muncul dengan sendirinya dan ditemukan oleh orang-orang spiritual, sehingga ini nanti yang akan membuat tanda-tanda peradaban baru itu di situ. Itu mestinya seperti itu. Nggih. Dadi gak saiki iki wis duduk zamane goleki karo ngenteni. Ya. Kalau kita tidak memulai untuk membuat, sampai kapanpun awake dhewe pangga goleki karo ngenteni nggih, Pak. Makane kudu gawe. Lah ge opo lek awake dhewe iki selama iki nguri-nguri sing diuri-uri kok ora mung barang alus, tegese pakerti. Pakerti ki ya alus, sing diuri barang kasar, termasuk peninggalan para luhur. Lah, krana sak suwene awake dhewe iki nguri-nguri sing jelas hasile oleh-oleh nguri-nguri iki dienggo bekel ngawiti. Lah, ngawiti apa? Ngawiti untuk membuat suatu tanda yang selama iki digoleki lan ditunggu jumundule kejayaan iki mau kan nek tandane iki lek gak digawe nek mung dinteni karo digoleki tok sampai kapanpun ya gak ketemu. Jangan selalu mencari, jangan selalu menunggu, tetapi kita harus berusaha untuk memulai membuat sesuatu yang kita tunggu, karena semua itu keputusan ada pada kita masing-masing kan ngoten. Terus iki wong-wong ki piye Mbah Eko? Kok jarene iki kalimat aku gawe ngono kae. Aku gawe tondo-tondo, tapi diarani aku gawe karena merasa dirinya bagian dari orang Jawa iki mau. Rumangsa bagian dari orang Jawa, bagian dari generasi leluhur Jawa, enek generasi yang lain sudah memulai membuat tanda-tanda kejayaan, ning sing ning jaba kono sik akeh urung keceluk, urung grentek, tapi sik bengok-bengok. Kita sudah memulai, kita dalam tanda kutip kita iki seakan-akan
kabeh ki melok gawe padahal liyane sik mek lingguh, mek obong-obong dupa, kira-kira lho. Leluhure dhewe iki apa ya cukup dibong-bongi dupa apa gak malah keplepeken lek mung dibong-bongi dupa kuwi. Sakjane peran kita iku apa mung bong-bong dupa, apa ya mung tapa ning isor-isor wit, ning isor-isor leng utawa ning jero gua. Sakjane peran kita iki lho. Tugas kita ki apa lek ngawiti, apa ya mung bongok-bongok. Ya wis aku sarujuk setuju apa ya ngono tok bae kok. Monggo bae kok. Wis pokoke ngene, Mbah. Kudune piye awake dhewe iki? Anake piye? Kagem sedherek kanca dulur ingkang nglampahi lelaku. Jadi lampau ke lelaku secara spiritual niki wau. Seharusnya spirit dan aktualnya ada keseimbangan. Bukannya kula lan panjenengan sedaya niku mau mengacu kepada spirit. Ning aktualnya ini ya. Kudune dilakoni nganti dumadi ya, Mbah. Nggih, wujude umpami candi. Kan wujude lampah kula lan panjenengan sedaya niku wujude secara aktual. Kersane tondo tenger niku wau berarti enten sing membuat aktual berupa candi kan bentuk perwujudan lelakune kula lan panjenengan sedaya ingkang nglampahi spiritual. Lha spiritual namung terus untuk hal-hal yang lain kurang manfaati kangge para anak putu apa maneh dalam kebangsaan Nusantara terus pripun iki? Lah ya kuwi, Mbak. Kados lek mengacu ke leluhur kita dalam arti yang Sabdo Palon kan pun ngendika tapi nyatane lek kula panjenengan sedaya niku mboten kan intine napa nggih spiritual Jawa iki mengacu ke yang Sabdo Palon Betul. bukan yang Kang Samar ngoten lho maksudnya Heeh. Heeh, Mbak. mboten teng Semar tapi teng yang Sabdo Palon Neng Semare. Nggih. Neng Sabdo Palone. mboten teng Semar maksud kula niku jelas. Lah lek yang Semar niku Samar. wong samar niku. Wong jelas-jelas kok Disamarne. disamarne. Lah ngoten lho. Nggih. Monggo katuran. Nggih. Berarti nggih. Jadi yang beliau sampaikan itu maksudnya awake dhewe iki kan generasi ini Sabdo Palon sebagai salah satu sesepuh Jawa termasuk leluhur Jawa, pamomonge Jawa, ya pamomonge Nusantara. Jadi wajarlah kalau kita ini bagian dari Sabdo Palon itu sendiri. Sabdo itu adalah ucapan, Palon itu adalah ketetapan. Jadi ucapan yang sudah dalam ketetapan. Ucapan yang sudah dalam ketetapan berarti ucapan itu terjadi. Dari ucapan nggak terjadi, mungkin leluhur kita tidak meninggali apa-apa. Awake dhewe ra ditinggali candi, ra ditinggali sumber daya alam mungkin. Kenyataannya ditinggali apa rani semua yang terjadi dan yang terjadi itu nyata. Awake dhewe tinggal nguri-nguri karena awake dhewe ya penerima warisane. Nah, warisan yang dalam bentuk wujud ya, bukan warisan yang tanpa bentuk, tapi warisan dalam bentuk kasunyatan kan ngono. Makanya ene tetembungan dua kata menjadi satu kata Sabdo Palon dadi Semar. Niku lek kula lebih condong teng balik ning Sabdo Palon. Lah Sabdo Palon niku istiba pasti suatu kalimat yang bagian dari yang sudah ditentukan dan kalimat yang masuk dalam ketetapan itu pasti terjadi. Tapi lek saiki iki jaman saiki iki dianggap semar, disemar-semarkan, disamar-samarkan. Kaya malih babakan sing nyata digawe moyo. Lah niku, makane sing didhawuhi Mbah Eko kala wau, ayo kudu sadar awake dhewe iki generasine leluhur Jawa, generasine Eyang Sabdo Palon, awake dhewe kudu netepi pangandikan tegese kudu netepi Sabdo Palon, netepi sabdone awake dhewe dumadekne supaya ada sesuatu yang kita tinggalkan untuk generasi kita berikutnya seperti kita ditinggali berbagai bentuk sumber daya alam
yang ada di Nusantara ini yang saat ini pun kita masih sempat nguri-nguri, yang sempat kita uri-uri. Lek awake dhewe mbiyen ora leluhur-leluhure dhewe biyen ora ninggali sabda palon, ora ninggali bentuk-bentuk sabda, mungkin candi kuwi ya ora enek. Bahkan sumber daya alam wis dikuras dientek nih para leluhur, awake dhewe ora kebagian. Oleh karena itu lumrah kita bagian dari ketetapan itu, ketetapan yang sudah disabdakan. Mula saka kuwi ya aja mung nampa warisan diuri-uri tok, tetapi kita wujudkan. Saat ini di era ini kita harus menjadi pelaku untuk melanjutkan sejarah leluhur Nusantara, supaya kelak anak cucu kita atau generasi kita itu enek babakan sing diuri-uri, mergo awake dhewe saiki iki lagi ndumadekne, lagi mujudke sabda. Lah sabda kang wujud sing diwujudne lumantar awake dhewe kabeh iki mung tembe mburine bakal diuri-uri karo anak putu. Tidak ada lagi pertanyaan apa yang bisa kita tinggalkan untuk generasi kita mendatang. Monggo dipun napa niku dipun lajengaken dados secara inti spiritual, spirit yang aktual yang dipondasi dengan emosional yang terarah, berawal dari intelektual. Spiritnya akan menghasilkan spirit yang faktual, akan menghasilkan lelaku-lelaku nganti tumekaning dumadi, krana dumadi sing diawiti awake dhewe iki bakal digawe kebanggaan generasi kita mendatang. Kemudian tentang tanda-tanda seseorang sudah mencapai puncak dari spiritual itu sendiri, dawuhe para beliau tadi menyampaikan bahwa ciri-cirine ya wong sing kanggonan legawa, kanggonan welas asih, mergo legawa lan welas asih kuwi bagian dari sifat hidup itu sendiri. Sedangkan spiritual itu sudah urusan hidup. Kalau sudah mencapai titik puncak spiritual, berarti kita sudah mencapai titik sifat-sifat hidup, yaitu welas asih itu tadi. Lalu iki ngene, enek maneh sing takon, awake dhewe iki mung blenger ya lek mung dipameri bangsa iki adil. Keadilan ini kan hanya milik negara. Nah, negara itu kan sebuah kemasan yang menjadi perhimpunan dari beberapa orang, baik itu pribumi maupun pendatang, itu negara. Tapi kalau bangsa itu jelas murni generasi Nusantara, murni pribumi itu bangsa, jenenge wangsa. Berarti ya wangsa jati Nusantara. Enggak enek campuran maneh. Lek negara sik campur-campur isine. Mbuh wong Londo, wong Inggris, mbuh dadi siji ning kene campur karo wong pribumi. Lek bangsa berarti murni hanya generasi Nusantara, hanya dihuni oleh pribumi Nusantara. Kemudian kalau sekarang ini kita sudah mulai bosen dengan gembar-gembor keadilan yang dibuat oleh negara, maksudnya nyatanya awake dhewe ora nampa keadilan tersebut. Buktine hukum ae ya sik runcing ke bawah tumpul ke atas. Nah, kalau nanti lek awake dhewe iki kegawa ning pranatan anyar gumlaring jagat anyar, kemudian kita kembali pada kebangsaan, kembali sadar bahwa kita bagian dari wangsa jati Nusantara. Terus apakah keadilan itu akan tercipta ketika kita kembali dalam kebangsaan yang tidak selalu terkungkung dalam kenegaraan? Nah, pertanyaannya, untuk kembali dalam kebangsaan demi mencapai keadilan iki mau, awalnya, perjalanan awalnya itu piye, Mbah? Ngono, Mbah Kutil, monggo Mbah Kutil. Lek kepengin dadi wong balik ning dadi bangsawan, tidak sekedar negarawan, ben bener-bener awake dhewe kecipratan keadilan, kecipratan adil ngoten lho. Nggih, monggo santai mawon. Ya, kalau kita mengacu pada kenegaraan, kita tidak akan mendapatkan sebuah keadilan.
karena kenegaraan itu sudah terbentuk oleh oknum-oknum dan di situ sudah dikuasai pada instansi-instansi tertentu seperti instansi bidang hukum itu juga bisa dipermainkan oleh oknum-oknumnya, dan jadi untuk masyarakat yang menengah ke bawah itu akan sulit mendapatkan sebuah keadilan. Namun kalau kita kembali pada kebangsaan, maka bangsa itu kita mengacu ada 3 bangsa yang murni, yaitu bangsa manusia, bangsa tumbuhan, dan bangsa hewan. Betul. Ini nanti akan mendapatkan sebuah keadilan. Keadilan yang mana? Kalau sudah mengacu dalam suatu kebangsaan, maka akan kita dapatkan yang namanya rasa cinta kasih, sehingga sesama bangsa kita akan saling membantu, saling memberi, saling mengerti, dan keseimbangan itu akan selalu kita dapat kalau kita saling kembali, melengkapi gitu. saling melengkapi Betul, karena betul. kita kembali kebangsaan. Untuk itu mari untuk saudara-saudara yang ada di luar sana, kalau memang kita itu masih punya trah atau wangsa dari leluhur kita, maka kita harus kembali kepada jati diri, yaitu sebuah kebangsaan. Betul, betul. Itu Romo. Baru tercapai keadilan. Tercapai keadilan gitu. Iya. Kalau kita tidak segera kembali pada kebangsaan, maka kita akan sulit untuk mendapatkan sebuah keadilan gitu. Nggih. Terima kasih. Terus iki kan dulur-dulur ning Kabupaten Banyuwangi kan lagi ngawiti pembangunan candi sebagai bentuk perjalanan lelaku kita, supaya awake dhewe iki ada yang kita tinggalkan untuk generasi kita. Pesene Mbah Eko kangge dulur-dulur tentang candi iki, ayo padha melok ngreksa, melok budidaya. Pesene Mbah kangge dulur-dulur ning jaba kono sing krungu ning lewat channel ini, awake dhewe ning kene lagi gawe candi, ya sing gak iso merapat, yang walaupun kita tidak memaksa untuk memberikan sumbangsihnya dalam bentuk apapun wis, monggo anune Mbah, pesene Mbah. Mesene kangge para sedulur sing ning jaba kono Mbah, monggo Mbah. Pesen-pesene kagem sederek sedaya ingkang merasa Nek duweni ya Mbah. kembali kepada jati diri suku Jawa. Heeh. Nah, niki kuncine ini kan teng suku Jawa. Penting niku. Suku. Lek memang para sederek sedaya niki teng Banyuwangi khususnya pelaku spiritual jelas alirannya itu suku Jawa. Karena teng mriki niki dibentuk wujudnya lelaku dari kesukuan Jawa itu sendiri. Ya monggo. Terus disampaikan Mbah, maksudnya suku niku apa mung pulau iki Mbah? Senes nggih Mbah. Senes. Niku suku niki kan maknane sikil ya Mbah. Nggih. Nggih. Lampahe kedahe lelaku utawa lelakune nggih njawani ngoten lho Mas. Nggih. Bener. Berarti suku Jawa yang dimaksud adalah awake dhewe iki duwe suku, duwe sikil, ya lakokno. Sikil sing piye? Lah suku Jawa, sikil Jawa, mlakune kudu Jawani meneh. Tur ngerti kan gitu. Nggih. Lah teng mriki enten paguyuban utawa paseban Sabda Bawana niki mengawiti. Lah para panjenengan sedaya ingkang nglampahi suku Jawa secara spiritual niki kan nggih kedahe dalam satu ruang punan. Nggih, bener. Gane bedane. Pun boten enten bedane. Aliran iki pokoknya beraliran Jawa. Bener lah. Bener. Niku kedahe nggih sarujuk. Dalam arti sarujuk kesan utawa pesan monggo merapat. Nah, kletaken pripun iki kok dibentuk ngeten, kok enten info-info teng YouTube niki kok ngeten iki pripun. Lah ngoten kesane rundingan bersama kita itu suku Jawa dalam satu ruang sudah. Nggih. Betul. Nggih. Kalau kita itu tidak menyatu Nggih. dalam kesukuan Jawa itu sendiri, atau kembali kepada suku Nusantara, Nggih. tidak mungkin kuat kita. Betul. Tapi saya yakin adanya leluhur kita sudah palon dalam sabdanya tadi, kita mungkin sudah
paugeran utawa dogma-dogma dari bangsa seberang kita sudah menilai selama ini. Kita mungkin sudah sadar, mungkin kembalinya ke spiritualnya itu mungkin masih cara basane no mlipir-mlipir utawa piye apa utawa isin adung kecemplung rono ibarate wong lunga kok Jawa iki saking ado ape bali iki Kadoan lah. cara anu kaya awang-awang kan apa kemisinen wis kadung ngono kae. Nggih, terus Ngono kae. Nggih. Piye ngono kae? nggih, nembah nuwun. Terus angel. Nggih, Monggo Nggih, kagem para sedherek merapat. nggih. Niku pesan-pesane monggo dulur-dulur yang terpanggil untuk ikut berperan dalam membuat tanda-tanda kejayaan demi tercapai kembalinya keadilan yang sesungguhnya untuk kembali pada keadilan yang murni, keadilan alam semesta. Nggih, sudah muak awake dhewe bosen dengan gembar-gembor keadilan, gembar-gembor toleransi, buktine ya ora enek. Awake dhewe sik terkucilkan. Kan ya. Nggih, untuk sementara ngoten mawon rumiyin dipun akhiri pungkasi kanthi salam rahayu. Rayu. Potongin to, Mas.